wasiate kanjeng Nabi nek golek guru aja andur guru. Nek golek guru wong sing alim, wong sing pinter, aja asal wong pinter, aja asal wong alim. Tapi golek guru wong alim sing ajak-ajak awakmu dari 5 hal kepada 5 hal. Golek guru sing ajak-ajak awakmu saka 5 hal kepada 5 hal. Tegese ninggal perkara 5 pindah maring perkara 5. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fatub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Fataqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Fa'alimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Buku biru halaman 25. Siapakan pulpen, siapakan buku. Mbok menunggu bakal dadi guru besar. Halaman 25 nomor kalih. Nomor setunggal pun kula terangaken pertemuan apaker. Ini nomor kalih untuk membersihkan anggota batin dengan membersihkannya dari sifat-sifat yang hina dan menghiasinya dengan sifat-sifat utama. Iki nomor loro iki jenenge al-mujahadah. Nomor 1 wingi jenenge at-taqwa. Kula jelasaken panjang lebar tentang at-taqwa. Saniki al-mujahadah.
kangge ngresiki ati supaya bisa wusul Allah, supaya bisa makrifat Allah, itu harus mujahadah. Kono nomor loro niki amalan thariqah. Amalan thariqah adalah menuju Allah. Iki kudu bersih atine. Mergo dekat dengan Allah itu hatinya. Makrifat kepada Allah juga hatinya. Mahabbah kepada Allah juga hatinya. Musyahadah kepada Allah juga hatinya. Mulane atine kudu bersih. Kanggo bersih ati iku kudu mujahadah. Wa jihadu nafsin an tuzakiya min roda iliha wa tahliyatun binuri fadaila wa jihadu nafsin an tuzakiya min roda iliha wa tahliyatun binuri fadaila. Masalah mujahadah didawakan kalian Asy-Syaikh Zainuddin bin Ali Al-Ma'bari Al-Mulaibari di dalam kitab Hidayatul Azkiya. Mujahadah ku artine apa? Mujahadah nek salah paham dianggep ngebom. Mujahadah ku perang. Tumangsane ngebom. Nah iki salah. Mujahadati nafsi ku sing dimaksud apa? Nomor siji bersihno ati saking sifat-sifat yang hina. Dan menghiasi hati ngangge sifat-sifat yang utama. Itu nomor loro wau. Membersihkan anggota batin yakni hati dari sifat-sifat yang tercela, yang hina. Dan menghiasinya dengan sifat-sifat yang utama. Sifat-sifat yang tercela niku disebut al-awsaful madhmumah. Sifat-sifat yang tercela. Sifat-sifat yang tercela niku nurut dawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifatnya global. Tercantum di dalam wasiat Nabi. Wasiate kanjeng Nabi, nek golek guru aja andur guru. Nek golek guru wong sing alim, wong sing pinter, aja asal wong pinter, aja asal wong alim. Tapi golek guru wong alim sing ajak-ajak awakmu dari 5 hal kepada 5 hal.
golek guru sing ajak-ajak awakmu saka 5 hal kepada 5 hal. Tegese ninggal perkara 5 pindah maring perkara 5. Nek gurumu iku ajak-ajak ngono, guronono. Cekelono dawe. Nek ora dawe Nabi ojo. Garai awakmu tersesat. Kalau bapak dawe kanjeng Nabi la tajlisu inda kulli alimin illa alimin yad'ukum min khamsin ila khamsin. La tajlisu sira kabeh aja atik lungguh-lungguh ngaji neng saben-saben wong alim, saben-saben wong pinter. Illa alimin yad'ukum min khamsin ila khamsin. Kejaba maring wong alim sing ngajak awakmu kabeh saking perkara 5 maring perkara 5. Catat nomor 1 minasyakki ilal yakin. Minasyakki saking keragu-raguan ilal yakin maring keyakinan. Tu golek guru sing ngelangi atimu sifat ragu-ragu. Sifat ragu-ragu iku menjadi sumber daripada sifat tamak. Ragu-ragu itu menjadi sumber dari sifat tamak. Mengko nek ragu-ragu akhire rakus. Ragu-ragu mosok aku dhewe rezeki Gusti Allah. Mosok aku diparingi rezeki Gusti Allah. Wong aku penggaweku ngene, penggaweku ngene, mosok gajiku cukup. Nah, iki ragu-ragu. Ora yakin dawe Gusti Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kullu fi kitabim mubin. Kuwabe sing gremet ning bumi iku rezekine ditanggung Gusti Allah. Kabeh disiapi mbek Gusti Allah rezeki. Namung jemputan. Rezekiku jemputan. Ya, saged dengan jemput saking perusahaan. Bisa dijemput liwat pertanian. Bisa dijemput liwat perdagangan. Saged dijemput liwat nopo mawon. Sesuai dengan keahlian masing-masing. Tapi kabeh pun disiapi oleh Gusti Allah. Kadang-kadang ragu-ragu. Enten rezeki niku dijemput dari buruh tani. Nggih. Rupanya takdir rezekine titik. Niki kula aturaken kok rezekine pas-pasan iku nudono pilihane Gusti Allah. Nggih. Para bapak, ana sing rezekine liwat ngarit. Ngarit didol nang ngene peternak sapi. Niku dijemput rezeki. Yang dilalah ana rezekine liwat pemulung. Panjen bagiane ngoten.
Tapi para bapak, sing penting pokok siji mlebu Islam, loro rezekine pas-pasan, kok ridho, itulah orang yang akan bahagia. Iki sing yakin. Para bapak, nanti kok citakno jenengan Al-Imam Al-Zahid pengen buktekno aku nek meneng tok ora njaluk wong, aku sing edan pisan. Ya apa carane Allah maringi rezeki aku? Kan pun sering kula critakno jenengan. Dicoba dibuktekno. Wa ma min dabbatin fil ardi kula dibuktekno. Enten malih dawuh Allah, wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Pirang-pirang hewan sing remet iku gak nggawa rezekine. Ana manuk mabur ya tak tahu nggawa tas isi roti. Enten asu mlayu-mlayu ya gak ana asu nggawa tas nggih. Isine daging mboten enten. Mboten enten kucing niku sing kalungan dompet nggih. Isine dhuwit nggih mboten enten. Iki wakai min dabatin la tahmilu rizqaha. Pirang-pirang kewan gegremetan niku sing ora nggawa rezekine. Tapi ning kono-kono ku pethuk, rezekine ku pethuk. Allah yarzuquha. Allah sing bakale paring rezeki wa iyyakum lan kowe menungso. Nggih. Lan awakmu menungso ya diparing rezeki Gusti Allah. Mulane aja pisan-pisan golek ilmu ning pondok, niate kanggo golek rezeki. Ojo. Nggih. Dawe kanjeng Nabi wong sing golek ilmu mesti kanggo ibadah Gusti Allah, diniati kanggo ngumpulno bondo, ora bakal mambu gandane swarga. Pada gandane swarga itu bisa ditangkep perjalanan 70.000 tahun. Lah kok remeh temen mondok kok trimo golek. Nggih. Cek diterima ning pabrik. Kok ino temen. Golek ilmu ku sing lillahi ta'ala, golek ilmu sing manfaat. Gak nek kaliren. Temenan. Estu para bapak. Kadang wali murid yo kebangetan ya. Anake ngapalno Quran gak oleh, anake kuliah ning pondok gak oleh. Pondokku kuliah apa? Gombal. Metu golek njaba. Masya Allah. Ora bapak nggih. Sing yakin wong tuwa aja muruki ragu-ragu ning anak. Nggih. Kapan ragu-ragu akhirnya dadi tamak iku rakus. Iki sakmene mosok cukup ragu-ragu akhirnya ngentit. Nggih mboten? Sakmene mosok cukup akhir dos mundi nipu. Sakmene mosok cukup akhire korup. Sakmene mosok cukup aku malu nek kanca-kanca gawe omah tingkat 3 omahku gak tingkat. Aku malu kapan kancaku sedane Mercy, aku mung trimo Innova. Nggih. Akhire suap. Nggih mboten. Korupsi. Nggih mboten. Ini namanya kalau sudah tamak yuzilul khaya, orang duwe isin. Kalau sudah mau suap, sudah mau korupsi, berbohong gak malu lagi.
Kira-kira wong sing korupsi ngonek ngomong ku bohong napa temen? Ora ngandel belas aku rek temen. Mesti membela diri. Walaupun bohong, mesti membela diri. Nek wis ngeten para bapak hina di atas padahal pengenane klaturno korupsi kayu sak gedene slilit tok iku dadi siksa kubur. Nek sampai kayu sak alas ku piye? Kira-kira iku ngentit kemul tok iku kemul sitok Nabi mengatakan dua pinar. Dan ngentit sampai triliunan, ratusan miliar. Iku besok ku ya apa? Muga-muga wong-wong ku krungu ngomongku iki. Itu namanya orang sing ora sopan ning awake dhewe. Orang yang tidak punya adab kepada diri sendiri adalah melakukan sesuatu yang membahayakan diri sendiri. Iku ganti adab ning awake dhewe. Kapan adab awake dhewe gak bisa, apa maneh adab kepada orang lain. Diteni. Nek ana wong kok nandani apa-apa sing gak ono paedahe. Melakukan apa-apa yang membahayakan dirinya sendiri, itu namanya tidak beradab kepada dirinya sendiri. Siapa saja yang menyusahkan orang lain, mendolimi orang lain, baik itu dengan kakinya atau dengan tangannya, atau dengan mulutnya, atau dengan matanya, itu namanya orang yang tidak beradab kepada orang lain. Terus Bapak sampai kaya Nabi dawuh, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahu la yu'minu. Kaya Nabi sampai sumpah 3 kali. Qila man ya Rasulullah? Siapa yang kau katakan wallah tidak iman, wallah tidak iman, wallah tidak iman? Alladzi la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Alladzi yaitu orang yang tetangganya tidak aman daripada gangguannya. Terus Bapak tetangga kuwi ana tetangga partai. Nggih. Kan enten tonggo partai. Kalau Bapak ya PKB ki tanggane P3. Tonggo iku. Ya tanggane PKS ku tonggo iku. Iku alladzi layak manu jaru bawaikohu, orang yang mengganggu tetangganya sampai tetangganya gak aman. Kalau Bapak pirang-pirang wong ganggu tanggane gak aman. Lah iya to. Duwe pelemek kok disenggeki ya. Apa ya tangga? Para Bapak kathah. Lah ya dheke betah mambu WC ku betah. WC-ne dheke iki jumleng mboten ngangge kloset nggih. Jumleng biasa nggih. Namung dijublangi duwe kayu nggih ance-ance tanggamu. Mendina mangan mutah-mutah terus. Sebab nggih WC-mu iku. Iku jenenge tangga gak aman saka gangguane. Iku Nabi ku dawuh wallahi la yu'minu, wong ngene iki ora duwe iman. Nggih, ora duwe iman. Nah, para bapak, apa maneh sampai mengkhianati. Nggih. Mengkhianati hartanya. Yo tak pikir aku yang meneng ae.
duduk bagiane. Mbok wae rakyat kok ngono aku ngono. Ya muga-muga aku ngomong ke wakil rakyate krungu. Mari krungu sik dipikir sing temenan. Ben ku rakyat nek milihku sampai tukaran lho Pak, nggih mboten. Kadang sampai perang barang. Kok gak mewakili rakyat nggih. Nek ngaji hikam kok kanggo keseluruhan, ya kanggo kewat, ya kanggo wong. Ya kanggo pejabat, ya kanggo DPR, kanggo sembarang. Wong hikam ku nuturi ati. Terus Bapak, kapane wis sak iki engko nimbulno tamak, nek wis tamak ngilangno sifat malu. Jenenge tamak. Niku sebab bondo, Pak. Enten malih mengki bapane bab bojo ya ngono. Bojoku ragu-ragu. Masa bojo sitokku cukup. Masa sitokku cukup. Mergo ragu-ragu akhire tamak bojone wong barang dimplok. Niki mun hilang sifat malunya hilang, sudah hilang. Terus Bapak, mungkin kula terangno sehubungan dengan ini. Ana wong 6 masuk neraka tanpa dihisab. Ana perkara 6. Iki kula tutupno dhisik. Iki nek golek guruku golek guru siji sing ngajak pindah dari asyak kepada yakin. Iki enten guru sing mulang arek-arek iku. Ya apa sih sekolahku ngapa? Kan kudu ijazah. Ijazah meniku gampang golek duit. Guru kok mulangi ngono. Nah. Dimulangi sing ikhlas, sing apik, golek ilmu sing manfaat. Wis manfaatku sembarang. Kulo mboten nate lho Pak, kuliah kulo mboten nate. Titel kulo niku SR. Tapi mobil kulo mboten kalah kali DPR. Temenan. Lho kene didelok kenen. Jajah niki DPR kulo ngaji ning kene. Sampe gelem teko? Gelem teko? Wah metu sombonge ya. Iki gak sombong tahadus bini nikmat. Bakal semangat arek-arek golek ilmu sing manfaat lillahi taala. Aja golek ilmu kanggo nyambut gawe. Engko urusan nyambut gawe niku ana wis ana tulisane. Adane pondok dijabut kon kuliah. Kuliah pertengahan copot bisa enggak terus. Nah iki nggih. Para bapak, nek wis yakin, Masya Allah. Lanjut saat terusé. Wa minar riya ilal ikhlas. Itu golek wong pinter, golek wong alim. Sing ajak pindah dari ragu-ragu kepada keyakinan. Yang kedua dari riya menjadi ikhlas. Pinginane kula aturaken jenengan ceritane wong riya. Sinten? Nggih, Ammar bin Mansur sing nyritane kancane. Mergo riya naudzubillah min dzalik sampai arape mati ga iso maca la ilaha illallah. Riya. Para bapak, riak ini kadang-kadang ana sing ketok. Kadang reaksi mboten patek ketok. Suatu saat riak niki saged medal di waktu ia sendirian. Mboten enten kancane saged riak.
Riya itu intinya apa? Intinya beramal ingin diperhatikan masyarakat. Kunci ini ditulis. Kuncinya apa? Riya itu beramal ingin diperhatikan masyarakat. Niku dawe Sayyid Ahmad bin Ali Al-Jaizi di dalam kitab Tuhfatul Khawas. Ar-riya huwa fi'lul ibadah li ajli tila'in nas. Kok nek orang sampean tulis dianggap pamer tok. Pamer tok iku ra riya sing ngedeng sing ngetok. Kaya zakat pengen disoting. Zakat masuk surat kabar. Lu ngarepe nguwehi bantuan wae kok jika aku menjadi. Nangis, mari ngono kowe wedhus 5. Duh, iku diketokno iku lho. Diketokno iku kok pengin pamer, pengen wah, nangise digawe-gawe. Yo elek. Tapi nek pengen dituru wong apik. Pengen ditiru wong. Ora Bapak, iku pengen diperhatikan orang. Iki pirang-pirang zakat masuk surat kabar, zakat sekian. Masuk maneh ning televisi, ya. Ngundang ngundang syuting, ya. Sebagai syuting. Riyakku masih mboten ketok, mboten wong riyakku ning jerone ati. Aku tak amal ben diperhatekno wong. Iku riyaku saged mencelok teng napa mawon. Saged mencelok wong sing ahli ibadah haji. Saged mencelok wong sing ahli ibadah umroh. Saged mencelok tengene dai. Dai nggih wong sing ahli dakwah. Saged mencelok wong sing ahli ngaji, kaya kula niki ngaji rutin niki saged kepencelokan riya niku. Niku sangat rumit. Sehingga Imam Sufyan As-Tsauri mengatakan, seandainya aku tidak bertemu Abu Hasyim As-Sufi, aku tidak mengerti tentang riya yang rumit-rumit. Riya niku rumit. Ora Bapak, misale koyok dai, koyok kula ngaji ngeten iki. Aku tak ngaji sing sregep. Nek aku ngaji aktif sregep, kendilku gak ngguling. Ayo riya mboten. Iya, aku beratekno ambek sing ngundang. Saora-orane aku kok disalami amplop. Riya mboten. Kalau pengen diperhatikan masyarakat tujuannya apa? Tujuannya telu, siji litaksili malin untuk menghasilkan harta. Au jahin untuk memperoleh kedudukan, au madhin untuk memperoleh pujian. Jadi intine riya iku pengen diperhatekno wong. Kalau Bapak. Angel ngene ustad iku nek mulang teng madrasah, ki napa mawon apa ibtidak apa sanawiyah apa aliyah apa muallimin, aku mulang linasril ilmi lillahi ta'ala. Aku mengembangkan ilmu lillahi ta'ala. Ngoten lho. Mengko nek mulang ikhlas, nggih, mulang ikhlas. Tapi ya kudu nglakoni mulang, ngerti nglakoni mulang. Sing ikhlas
Iku dawe kanjeng Nabi yut aziman fi malakuti samawat. Ambek Gusti Allah dianggap orang besar. Wis dianggap orang besar, malaikat Jibril dikandani, ya Jibril hadza adim. Wong iki wong besar, wong agung. Jibril ngandani malaikat langit, malaikat bumi. Iwak-iwak, binatang-binatang dikandani kabeh hadza adim. Hadza adim, iki wong gedhe. Iki wong gedhe mungguh Gusti Allah. Sampai akhirnya dawe Nabi innal ilaha wa ahla samaihi wal ardi attal khut wa nambil fala kulun yad'una ila man alaman nasal khair. Dari hadis niku diterjemah nganggo syair niki. Satu Gusti Allah, malaikat langit, malaikat bumi, binatang-binatang di darat, binatang-binatang di laut, sampai ikan-ikan di lautan, semut-semut di daratan, semuanya mendoakan orang-orang yang mau mengajar ilmu kepada masyarakat. Bukan main, tapi mengajari sing lillahi ta'ala. Aja krono gaji, rugi. Gajiku piro, sing mulang-mulang sama takwani, per jam tuh hanya berapa ribu. Rugi. Wong mulangno ilmu sak huruf, iku nek lillahi ta'ala, atik nulis pisan. Iku imbangane, imbangan bukan imbalan, imbangannya sama dengan sedekah emas 1 dinar. 1 dinar itu 2 juta, Bu. 1 huruf. Aku muni pun pirang atus huruf. Nggih. 1 huruf itu imbangannya sama dengan sedekah 1 dinar memerdekakan budak. Merdekakno budakku tuku wong iku pira regane? Semonten dereng tamban di ngapura dosane ditambah ganjar ane durung. Iku rugi nek trimo arep-arep gaji per jam sekian rugi. Kenapa oleh iku tok besok akhirat gak oleh apa-apa. Rugi. Sing lillahi ta'ala. Nggih. Upamane tiap bulan kok duwe amplop tompon rizkun minapa. Kang ngono bolak-balik tak kandhani rasa diitung. Penyakit ngitung amplop niku. Estu. Ngundang gak pas jame gremeng. Gremeng dintet ambek TU iki. Nah, mesu udon. Nah, para bapak, dari riak menjadi ikhlas. Riak itu meneng-meneng ambek turu ki iso teko. Ya aku tak belajar ngaji, alfiyah tak apalno, Quran tak apalno, hadis tak apalno. Mene aku jelas jadi pengarep aku. Jadi pengarep menjadi orang yang di depan. Iki riak lho Pak. Lene dawe rumit, riak niku rumit. Dawe Sufyan As-Tsauri, seandainya aku tidak ketemu Abu Hasyim As-Sufi, aku gak ngerti riak yang rumit-rumit. Udah Bapak, meneng-meneng. Aku kapan mulang nih masyarakat, aku kapan ngaji nih masyarakat, aku nggak diperhatekno. Mbok menawa aku pas mantu, piye mesti akeh sing bantu. Nah, iki riya iki, Pak. Masya Allah. Luweh-luweh sing ketok nemen riyake niku
Nek kapane dadi wong wis berpengaruh, tuku apa-apa dikongkon kondo, aku sing ngongkon. Pun sampean pikir, ana bocah tak kongkon, anu ya blonjo mrono ya, iku wong wis kenal aku. Kandakno sing ngongkon Pak Jamal ngono ya. Kira-kira ngongkon ngono ku guneman ngono iku tujuane apa? Yuri tahsili malin toh. Ya mungkin di bonus gede, mungkin di korting, mungkin gratis lah niku. Niku meneng-meneng ku saged, niku timbul riak niku saged. Nah, para bapak, boleh guru, boleh wong alim, wong pinter yang membawa kamu meninggalkan riak menjadi ikhlas. Ikhlas ku pokok lillahi ta'ala ngono wae. Nggih. Ikhlas wong syariat. Aku ku pengen ku slamet neraka, pengen swarga, wis iku wong syariat lho. Amalku aku tak ikhlas lillahi ta'ala amale. Oleh ku amal sing ikhlas lillahi ta'ala, tapi pengenku iku pengen slamet neraka, pengen mlebu swarga. Mboten saged ngriku. Slamet neraka mlebu swarga mboten saged tanpa ikhlas. Kanggone wong thariqah semono uga ora iso mencapai dekat dengan Allah, mencapai wusul ilallah tanpa ada ikhlas. Ikhlasnya meningkat maneh. Mung lillahi ta'ala krana Allah Ta'ala tok sing dimaksud mung Allah, aku gak duwe maksud slamet neraka, gak duwe maksud mlebu swarga. Nek atik jek ana pengen swarga, pengen slamet neraka jenenge durung ikhlas. Mung kuwi wong ahli thariqah. Para bapak, mung kuwi wong ahli hakikat. Aku nek amal kok pengen wusul, pengen makrifat, iku yo ora dhuwur maneh. Nggih. Para bapak, saniki kula sik ngomongne wong thariqah. Mujahadah. Pengajian akan datang, mengke ngomong hakikat. Para bapak, iku nomor loro. Nomor 3 minar rughbah ila zuhdi. Wa minar rughbah dari demen dunya ila zuhdi maring ora demen dunya. Iki yo angel iki. Iki golek wong alim sing bisa mindah awakmu saka demen dunya dipindah maring ora demen dunya. Demen dunya ku jenenge rohbah utawa hubud dunya. Nek zuhdu ku ora demen dunya. Para bapak, kula jenengan iki sih tetep kudu golek dunya. Kudu golek dunya ku tetep diperintah golek dunya niku. Sebab ibadah ora bisa tanpa dunya. Berjuang ora bisa tanpa dunya. Gawe masjid, gawe pondok, gawe madrasah ora bisa tanpa dunya. Dah, ada apa kok kongkon gak demen dunya? Sing dimaksud dunya iku bondo, kedudukan, wanita sing gak ana manfaate kanggo akhirat. Ojo salah paham. Kok kadang ngaji hikam salah paham, bar ngaji gak gelem nyambut gawe. Mae ning pasar gak gelem ngewangi. Lali ambek bantu wong tuwa. Meneng ning kamar nyekeli hikam.
Saya nyambut gawe bapake moh, Pak. Aku ngaji hikam kongum zuhud. Gak demen dunya. Takoni bapake iki sik doyan mangan. Wah, nek mboten enak ngamuk. Zuhud kok ngamukan. Nggih ngerokok, nggih, mboten jisamsu nggih ngamuk. Niku nggih njaluk kabeh nggih. Lho, jerene zuhud. Tak nyambut gawe, cok salah paham. Wong to nyambut gawe ning sawah, nyambut gawe ning pasar. Nek diajak ngewangi wong tuwa, wong tuwa ya kudu gelem. Jenenge birrul walidain. Aja satu sisi tok. Donya sing dizuhudi ku donya sing gak ana paedahe kanggo akhirat. Tapi nek golek duit, golek rezeki kanggo ngiyoni bojo lillahi taala. Niku donya sanes. Nun? Donya sanes. Donya ae panggane. Iku jenenge mazruatul akhirat. Iku jenenge sawahe akhirat. Dudu donya. Aku tak golek duit kanggo nyangoni anak ning pondok tholabul ilmi. Iku donya sanes. Anes iku jenenge mazruatul akhirat, sawahe akhirat. Aku tak golek duit nek oleh akeh tak gawe masjid, tak gawe musala, tak gawe apa tempat-tempat pendidikan daerah-daerah sing minus, donya sanes. Mazruatul aku tak golek duwe, nek malam Selasa kena kanggo nyewa bis. Damel ngaji, donya sanes. Anes. Para bapak, jenenge donya iku mala faidata fihi lil akhirah. Sesuatu yang tidak ada gunanya untuk akhirat, iku jenenge donya. Jadi demen donya nggih dipindah nang gone ora demen donya. Nek dene golek donya tetep diperintah. Nggih. Tetep diperintah demen sing ora oleh. Nggih. Demen sing ora oleh. Golek dhuwit diperintah, demen dhuwit sing ora oleh. Golek duit diperintah, golek duit sampai ngelumpuk. Demen duit ora oleh. Sampe demen duit, ana umplung mlebu beng, nyemplungi ya 1000 tok. Iki demen duit. Jane duwe 100.000, ngesaki 100.000 yoan budal. Tapi nyemplungi ya klitik 500. Lho. Itu jenenge demen donya. Nggih. Ora Bapak. Wong ngesak iku 100.000. 100.000 ku 5.000-an, 10.000-an, 20.000-an. Ditudah-dudut kok 20.000. Gak sida lho, Pak. Itu jenenge demen dhuwit ora. Lho, padahal nyemplungi iki niki kangge akhirat niki, kangge akhirat. Ma indakum yang fadu wa ma indallahi bak. Apa yang kamu pegang ini akan sirna. Mungkin ben dawa wis entek. Tapi mbok titip ning kumplung kanggo jariah akan kekal abadi di sisi Allah. Tapi iki mboten yakin nggih mboten saged. Nggih. Kapan wong isih demen donya isih gak gelem nggih. Isih gak gelem. Si eman-eman. Ma indakum yang fadu Bama indallahi baq. Kula ngandel yai ayate niku. Yo ngandel maknane kula nggih paham. Kantun nglakonine yai.
Ya untung ya. Karek nglakoni tok. Oh Bapak mboten enten abot iki mboten enten amal. Pokok duwe dhuwit kangge amal mboten abot. Iku nek pancen atine zuhud. Didhawuhna ra'suz zuhdi as-saha. Puncak daripada zuhud adalah dermawan. Ana wong aku dermawan, nggih para bapak. Nggih. Pirang-pirang tapi durung zuhud. Nggih. Durung zuhud. Dermawan niku ana wong kan ana wong ijen utawa ngarepe wong akeh padha wae zuhud. Nah, para bapak kapan wongku zuhud nggih insyaallah dermawan. Wis saiki nomor pinten Pak? Apat wa minal kibri la tawaddu. Golek guru sing mindah awakmu dari sifat sombong menjadi sifat andap asor, merendahkan diri. Ketara nggih. Nek biyen gurune ajakane ngono, masuk walim ora sombong. Nggih. Masuk pinter ora sombong. Tapi nek gurune ben ora ngajak ngono, tambah pintere tambah sombong. Tambah pintere tambah sombong. Pinginane kuaturaken dari Imam Ghazali, nggih wong sombongku sebab penyebabe enten 7. Nomor 1 kasratul ulum, akeh ilmu. 2 kasratul amal, akeh amal. Nomor 3 kasratul amwal, akeh bondo. Nomor 4 kasratul awan, akeh pendukung. Nomor 5 kasratul talamid, akeh santri. Nggih. Itu meh santri akeh kadang-kadang nyumbungi lho, Pak. Nyumbungi pondok sing santrine titik. Lho, enggak siji loro, pirang-pirang. Nggih. Nomor 6 al-jamal. Rupa cantik, rupa tampan. Iki pirang-pirang sombong niku. Nggih. Delok mawon tengene film niku. Delok mawon tengene TV. Dumeh ayu sombong. Dielingno ku gak gelem nampa. Nggih mboten? Apa? Biar ini kan saya sendiri apa wong liya ikut-ikut. Masya Allah. Karena kesombongan itu tidak akan merugikan diri sendiri, akan merugikan juga orang lain. Sombongku apa sih Pak? Al-kibru ku definisine sampeyan cekel dhisik. Nggih. Batarul haq wa ghamtun nas. Sombong al-kibru ku batarul haq, menolak barang sing bener. Wa ghamtun nas, menganggap remeh orang lain. Nggih. Itu sombong. Dadi nek jenenge salah keliru, dirino gak ngira kene. Nggih. Kaya iblis keliru dirino Gusti Allah ra kene. Nggih. Dirino barang bener, dirino Quran gak bisa nampa, dirino hadis gak iso nampa, dirino ulama gak iso nampa. Iku jenenge batarul haq. Wa ghamtun nas, menganggap remeh orang lain. Oh, wah. Panggamu tukang ngarit ngilingno DPR. Apa? Gawengku apa? Aku ya DPR, anggitmu ya apa? Apa? Dinas pengajian rutin. Ketimbang DPR Dewan Pemborosan. Para bapak dan para ibu,
Niki soalnya hikam untuk keseluruhan supaya bermanfaat untuk umat keseluruhan. Saterusé saka takabur dadi tawadhu. Para bapak bolak-balik kula terangno. Tawadhu. Babe kanjeng Nabi dawuh man takabbara wada'ahullah. Wa man tawaddu'a rafa'ahullah. Sapa-sapa wonge sing sombong akan dihinakan Allah. Akan dijatuhkan harga dirinya oleh Allah. Di barang siapa yang tawadhu andap asar rafa'ahullah akan diangkat derajatnya oleh Allah. Terus bapak mulane wong iku kapane tambah ilmune. Niki musni tambah tawadhuke. Tambah bandane kudu tambah tawadhuke. Sebab apa bondo para bapak almal iku halalu hisabun. Wa haramuhu azabun. Nggih. Bondo iku lho dhuwit niku lho. Nek menyadari dhuwite akeh iki wong kudune luwih wedi. Mboten luwih demen. Tapi wong bondo kadang tekane brol. Panjenengan iso ana tulisane ning kono. Iku mesti kudune luwih tawadhu, luwih wedi. Sebab apa? Bondo kuwi halaluhu hisabun. Senajan halal besok isik dilanjerat. Ditakoni bandamu pira biyen ning donya? Gusti kula gadah pabrik anu. Ditakoni mbok tasarrufno kanggo apa? Iki mesti ditakokno. Umurmu biyen pirang tahun? Mbok gunakno kanggo apa? Ilmu biyen ku sepira? Sing mbok lakoni kanggo apa? Telu niki mesti ditakokno. Kapane wong niku kathah ilmune mesti tambah tawadhu. Sebab rumangsa besok ilmuku kudu dihisab ditakokno. Ilmu sakmene iku sing mbok lakoni sepira, sing gak mbok lakoni sepira. Bondomu sakmene iki sing mbok gamal sepira, sing ora digawe amal sepira. Umurmu ku 20 tahun. Iku sing mbok gawe ibadah sepira. Sing mbok gawe jagungan ambek petan ku pira. Takokne kabeh mijeng. Para bapak. Tawadhu. Wong ku kapane tawadhu tambah diangkat derajate mbek Gusti Allah. Mulane siyan nate kula aturaken jenengan, Rasul iku sing paling dhuwur derajate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena tawadhu'nya. Tawadhu'nya Kanjeng Nabi melebihi rasul-rasul yang lain. Nanti diuji, dites ambek Gusti Allah. Nabi sing hebat-hebat niku rak Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad, nggih. Niku jenenge ulil azmi, sitok maneh Nabi Nuh. Tapi Nabi Nuh ku nomor 3, nggih. Nomor entek nomor 3. Nomor 1 Nabi Muhammad, 2 Nabi Ibrahim, 3 Nabi Musa, 4 Nabi Isa, nomor 5 Nabi Nuh. Itu namanya Nabi ulil azmi. Nggih.
Niki sing paling dhuwur derajate. Sing pertama Kanjeng Nabi itu karena tawaduknya. Ketika Nabi Ibrahim ditanya oleh Allah, "Ya Ibrahim, man anta?" Ibrahim, kon niku sapa? Niki pertanyaan para bapak yang sulit untuk dijawab. Sebab napa jeneng wis disebut. Ibrahim, kon niku sapa? Dan upamane jeneng bareng disebut, jawabannya penak. Kon niku sapa? Ibrahim. Ngoten penak. Ibrahim bin Tarah. Penak. Kon niku sapa? Kula Musa. Bin Imran. Kon niku sapa? Kon niku Isa bin Maryam. Penak. Tapi jenenge wis disebut Ibrahim, kon niku sapa? Niki jawabane kan mesti jawaban gelar yang dikenal oleh umum. Mulane Nabi Ibrahim yang jawab gelar Anal Khalil. Khalil itu tegese kekasih Allah. Musa ditakoni, Musa man anta? Gelare Nabi Musa Kalimullah. Dadi matur nggih Anal Kalim. Nabi Isa gadah gelare Ruhullah. Ketika ditanya, "Ya Isa, man anta?" Anar Ruh. Kanjeng Nabi ku gelare kuatah. Sak temene Nabi ku ya termasuk Kalimullah. Ya termasuk Khalilullah. Termasuk Sofiyullah. Termasuk Hujatullah, termasuk Salamullah, Nabi Muhammad. Tapi ketika ditanya, "Ya Muhammad, man anta?" Muhammad kon niku sapa? Anal yatim. Jadi menyebut suatu nama sing paling gak disenengi nang donya. Napa? Yatim. Anal yatim. Saya hanya sekedar anak yatim, ya Allah. Nah ini karena paling tinggi tawaduknya. Maka Kanjeng Nabi diangkat derajatnya paling tinggi di antara para rasul. Para bapak, di tawaduk. Tawaduk ning Gusti Allah catat. Guya-guyu tok ora paham. Nyatet. Nomor siji kalau ke hadapan Allah, satu merasa dzalil. Merasa dzalil. Dzalil itu hina. Mengakui bahwa Al-Aziz hanya Allah. Dua, merasa al-fakir. Merasa fakir. Mengakui bahwa yang al-ghani hanya Allah. Yang ketiga, merasa al-jahil. Jahil, merasa bodoh. Al-alim, yang pandai hanya Allah. Bapak, nomor 4, merasa ad-dhaif. Ad-dhaif, lemah. Mengakui al-qawi hanya Allah. Dan niku enten jeneng Al-Aziz, enten jeneng Al-Ghani. Nggih, nek anak sampean pengen jeneng niki diwehi Abdul Aziz, nggih. Abdul Ghani, Abdul Alim. Tak teruse Al-Aziz, Azizku merasa enggak mampu. Ajiz, bukan Aziz, ajiz. Ajiz merasa tidak mampu. Mengakui Al-Qadir, yang kuasa hanya Allah. Udah Bapak minimal niki lho. Niki jenenge tawaduk di hadapan Allah. Mulane wong sing donga nek pengen dijabahi mbek Gusti Allah, rasa lima iku lebokno jerone ati.
Ya Allah, kula niki hina. Ingkang mulya namung panjenengan ya Allah. Kula niki fakir, ingkang sugih namung panjenengan. Kula niki bodho, ingkang alim namung panjenengan. Aja diwalik ya Allah, kula niki profesor, doktor, isih MA ya Allah. Lan niki kula njaluk sampean wae, kula niki profesor, doktor. Jaluk modele wong apa. Ya Allah, kula niku orang yang lemah. Sing kuat namung panjenengan. Lane ning ngriku enten la haula wala quwata. Mboten enten daya kekuatan dan kula ya Allah, daya kekuatan namung panjenengan. Sing terakhir anal ajiz wal qadir anta ya Allah. Jaluk ning Gusti Allah insyaallah. Para bapak dan para ibu, ikut tawaduk di hadapan Allah. Kemudian tawaduk di hadapan sesama manusia, niki nggih angel. Wong panjang ngopeni ati. Atine kapane bersih, iku saged wusul dateng Gusti Allah. Tawaduk di hadapan sesama manusia. Niki para bapak kalau memandang orang lain, yang dipandang positifnya. Kalau memandang diri sendiri, yang dipandang negatifnya. Para bapak, wabe wong sak elek-eleke kaya apa mesti sing duwe sifat sing apik. Itu saelek-eleke ana wong ku biasane minum, biasane judi, nggih. Tapi nek ana wong sing sara, ana wong kecelakaan, cepet dheweke nulungi. Iku jenenge sifat positifnya. Bener nek dikongkon maca Al-Fatihah isone Fatihah tok. Fatihah tok jenenge, tapi kon maca bismillah sampai waladolin gak hafal. Bener iso maca Fatihah nek kon nulis gak iso. Nggih. Wudu ilailu jenenge jahul. Jahulku bodho ilailu, tapi nek dijaluki dana ora sah nganggo proposal. Begitu maju, enten apa Pak Yai? Niki kula badhe ndamel masjid ngono. Aja kula nyuwun sumbangan. Nggih Pak Yai, mungkin kula sumbang 1 juta Yai. Iku ambek wong pinter pidato tapi gak ngowahi ambek ndi? Pinter pidato rijali sumbangan gak ngowahi. Bodho ilailu tapi loman. Saman seneng pundi? Mbek ahli ibadah bathuke sampe ireng tasbih gedhe mumet terus tasbih. Tapi njak dijaluki gak metu belas. Kali wong bodho tapi loman, apik endi? Kanjeng Nabi dawuh, as-sahiyul jahul. As-sahiyu orang yang dermawan, al-jahul buanet gobloke. Iku ahabbu ilallah. Lebih dicintai bagi Allah minal abidil bakhil, daripada orang ahli ibadah tapi kikir. Ibadah itu Masya Allah, jamaah Masya Allah, wiridane yo Masya Allah, sholatul lail yo Masya Allah wa Masya Allah, tapi melekine itu Nabi dawuh, sebabnya apa? Wong sing luman iku omahe surga, wong sing medhit omahe neraka. Nabi dawuh, al jannatu darul asqiya, surga itu rumahnya orang yang dermawan. Wan naru daru buhola,
neraka itu rumahnya orang yang kikir. Jane ki yo ngandel dawuh kanjeng Nabi ki ngandel ya. Ya wis percaya nuwemen. Tapi kok panggah abot ngetokno dhuwit. Ora bapak. Idza ja'atid dunya alaika fajud biha ala nasi turun innaha tataqallabu falal jutu yufniha idzan hiya akbalat falal bukhlu yufdi yubkiha idzan hiya tadhahabu. Dawi Imam Syafi'i, idza ja'atid dunya, nek bondo dunya teka ning nggonamu fajud biha sing loman. Idza ja'atid dunya, kapane bondo dunya teka alaika kepadamu fajud biha sing loman. Kepada siapa? Alan nasi turun, kepada siapa saja. Wong iku kabeh ku mbutuhno bantuan. Sing kiai gawe pondok mbutuhno bantuan. Kepala sekolah gawe madrasah mbutuhno bantuan. Kabeh Bapak Tani, Jabatan Pertanian butono bantuan, gawe selokan, gawe pengairan, butuh bantuan. Sing kena banjir bandang, jembatane ambrol, butuh bantuan. Sing wong sing sedina mangan dong dina gak mangan. Sedina mangan dong dina gak mangan, enten mboten? Butuh bantuan. Anak sik cilik-cilik isik wae sekolah, bapake mati, jenenge anak yatim, butuh bantuan. Sing luman ning sapa wae, innaha tataqallabu ilinga bondo donya iku lunga teka. Pung teko digawe amal sing bagus. Gawe bantu sing perlu dibantu. Kadang bondo iku lunga, kadang teko, kadang kelonggar, kadang seret. Iku bondo. Falal judu yufniha idzan hiya akbalat gak luman iku gak ngentekno bondo, ora. Tambah delok wong ku tambah luman tambah sugih ditenono. Tambah luman tambah sugih, tambah luman tambah sugih. Mergo imbalane kathah. Wong luman klek ngeculno bondo, nek wis metu bondo ku ngomong. Kang, aku biyen ku mbok jaga. Bareng saiki aku genti jaga sampeyan. Iki lho ngomongane sedekah niku lho. Iki kapan ana wong duwe sapi. Iku sapine jaga wong napa wonge jaga sapi? Lah mergo sapi mbok sedekahno saiki aku gento jaga sampeyan. Mergo sedekah ku lidafil bala. Ana bilekate tumurun ora sida mergo sedekah. Genti jaga. Arep kene puting beliung nyimpang puting beliung ngenek isi gak tau sedekah niku. Nek sedekah disimpangi tok mawon. Arepe banjir bandang ora sida. Iku berarti njogo. Kang, aku biyen titik Kang, saiki mbok akehno. Nggih. Sebab wong kapan sedekah sepisan imbalane minimal ping 10.
Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalih. 10. Enten sing sedekah niku imbalane lipat 70 kali. Ning sapa? Ning gone famili sing pinuju miskin. Nggih. Enten sedekah siji imbalane 700. Ning gone sapa? Ning gone kanca sing berjuang. Nggih. Kanca sing berjuang. Para bapak, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila. Ikuli sumbulatin mi'atu habbah. Ana sedekah siji ku imbalane 7.000. Nggih. Imbalane 7.000 lipatnya. Kanggo apa? Kanggo beasiswa anak. Kanggo thalibil ilmi. Ana pondok kok nggone gak cukup. Gus, jenten tanah sing nganggur Gus. Ya enten sampean tukokno. Dibangun. Iku jenenge kanggo thalibil ilmi. Niku imbare sing balik dengan iku lipat 7.000 kali. Ana sedekah imbalane enggak kena dihitung. Apa iku? Sedekah ning ibu bapak. Nggih. Aja ibu bapak tambah dianggap buruh. Kepesu ke. Kuwi kan mbah-mbah popok. Masyaallah. Ora bapak. Jadi kau no wong luman tengah melaku kau no. Falal judu yufniha, tidaklah dermawan itu menghabiskan harta dunia. Enggak. Idan hiya akbalat, malah dunyaku podo teko. Podo teko. Podo teko. Walal bukhlu yubkiha, tidaklah kikir itu bisa mengekalkan dunia. Medit iku ora kok ndadekno tetepe donya, enggak. Idzan hiya tadhabu. Justru harta dunia tambah pergi. Nggih. Wong nek medit iku malah pergi. Donyaku malah gak gelem mara. Nah, para bapak niki wau. Tawadhu wong sing sumbung diganti tawadhu. Sing nomor 5 wa min adawah ilan nasihah. Min adawah dari permusuhan ilan nasihah menjadi kerukunan. Iki golek guru sing ngajak ngalih saka permusuhan diganti ambek kerukunan. Lho para bapak niki wau ya, membersihkan jiwa dari sifat yang tercela. Sing disebut Nabi niku nembe 5. Niki pokok. Pokok. Para bapak 5 siji riya, nggih mboten. Iki sifat sing tercela. Banjur diganti ambek ikhlas. Sing pertama wau syak, ragu-ragu. Niku sifat tercela, diganti keyakinan. Banjur nomor 3 nggih dari ruhbah. Nggih. Rakus dunya, serakah dunya diganti dengan tidak terpengaruh dunia. Nomor 4 sifat kibir, itu sifat yang tercela, diganti tawadhu. Nomor 5 permusuhan, diganti dengan kerukunan. Rawahu Abu Nu'aim fil Khilyah. Wa Ibnul Juzi sing lihat hadis iku siji Abu Nu'aim, nomor kali Ibnul Juzi. Kalau bapak hadise wau aja lungguh-lungguh angger wong alim. Kejaba wong alim sing ngajak dari 5 hal ke 5 hal. Bapak niki kula dereng kerinci. Niki isih napa?
jenenge tasih global. Kanjeng Nabi ugi dawuh wonten hadis sing global. Ana wong 6 masuk neraka sebelum dihijab sebab perkara 6. Dawuh Kanjeng Nabi sittatun yadkhulun nara qabla al-hisab bisittatin. Ana wong 6 masuk neraka durung dihisab. Durung dihisab ku durung ditakono amale biyen, durung ditimbang amal buruk dan amal baiknya, belum ditimbang langsung neraka ngoten mawon. Ya Allah Gusti bareng ditakoni gathik ngaku wis ngerti langsung. Niku wong 6, Pak. Nggih. Niki sebabé napa? Duwe sifat sing madhmumah. Ya, sifat sing madhmumah, sifat yang tercela. Qila ya Rasulullah manhum. Nabi dawuh ana wong 6 besok sadurunge dihisab mlebu neraka sebab perkara 6. Sahabat takon, sinten niku ya Rasulullah? Qala al-umara'u bil jawri. Nggih, nomor 1 al-umara'u bil jawri. Al-umara pejabat. Ini pejabat umara ku mulai saka kami tuwa, lurah, camat, bupati, gubernur, menteri dalam negeri, presiden, dan yo sak lingkungane. Lurah sak lingkungane, camat sak lingkungane, bupati sak lingkungane, iku jenenge umar. Besok ku bakal gathih dihisab langsung neraka. Ya Allah Gusti ku biyen salat, walah salatmu gak kanggo. Kowe salat dijeglem korupsi ngono kok. Kanjeng Nabi dawuh man lam tanhahu sholatuhu anil fasa wal munkar lam yazdad minallah ila bu'dan. Barang siapa yang sholatnya tidak bisa menahan diri dari perbuatan keji dan mungkar, maka kepada Allah tambah jauh. Oh Bapak, aku biyen poso Gusti Allah, posomu gak kanggo. Kalah kabeh ambek penyelewengan. Al-umara nomor 1 tulis bil jauri sebab penyelewengan. Bapak, aku arep-arep nek iso ku Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati ku ngaji yo ngono. Ben slamet donya akhirat. Nek gak gelem ngaji ku yo ora gelem lakoni yo. Kuatir akhirate niku. Nomor 2 wal arabu bil usbiyati. Wal arabu orang bangsa Arab ini besok kata sing masuk neraka sebelum dihisab. Sebab apa? Bil usbiyati sebab fanatik butanya. Fanatik butanya, usbiyah fanatisme. Fanatik pokok enggak ngene, enggak itu jenis fanatik. Kalau Bapak, orang fanatisme, orang fanatik, ini ada beberapa sebab. Mane wong sing fanatik iki gampang dikompori. Dikompor itu diprovokasi, gampang. Sebab-sebabnya nomor 1 adalah suku. Satu suku. Terus Bapak gampang dikompori. Umpamane
suku Jawa dengan suku Bugis, suku Batak dengan suku Bugis, suku Madura dengan suku Sumba, apa jenenge Sunda, iki jenenge suku. Niki para bapak niku gampang dikompori niki. Fanatisme, fanatik, gak ngene gak, orang Madura gak gini. Jadi orang Bugis enggak, kalau enggak gini enggak, orang Bugis begini. Iji, nomor loro agama. Agama. Apa? Aku Islam, kono Kristen. Aku Islam, kono Yahudi. Insyaallah orang bapak niru nggih ning lakone Kanjeng Nabi. Sidina Abu Bakar As-Siddiq tau dawuh ning Aisyah. Aisyah, aku ku berusaha pengen bisa ngelakoni sunnati Rasul. Kira-kira apa isi ana Aisyah sing durung tak lakoni? Sedaya sampun Mbah, kantor setunggal. Setunggalku apa Aisyah? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika tasih sugeng Mbah niku teng perapatan niku Mbah enten wong wuta mboten gadah untu agamane Yahudi nggih niku benenjing didulang kali Kanjeng Nabi didulang rotine mun dijur mun ditelesi pisan mboten gadah untu, pelek langsung dilek. Masuk. Bareng pun waret iku terus muni. Wong sing ndulang aku tak kandhane ya. Ojo pisan-pisan cedhek ambek Muhammad. Lho sampean, Pak. Ojo pisan-pisan cedhek ne Muhammad. Awas kena sihire Muhammad. Agama Muhammad agama sesat. Kanjeng Nabi nggih mendel mawon kondur. Benjing didulang malih. Nggih. Tadi didulang kemarin dipesen maneh. Tak pesen ya sing dulang aku. Ojo pisan-pisan cedhek Muhammad. Kok kena sihire Muhammad. Nggih. Niku sampai berbulan-bulan. Akhirnya Kanjeng Nabi sedo. Nggih. Barang seto gak ono sing terusno. Lah Abu Bakar takon niku, terus ya wis aku sing terusno. Ora takon candulan niku piye. Abu Bakar didulang, roti cuwil langsung didulangno. Ngamuk-ngamuk, sapa kurang ajar dulang aku. Roti ini gak dijur dhisik, gak dilumat dhisik langsung didulangno. Gusi lara kabeh. Kok gak kaya sing wingi-wingi. Apa kowe? Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar itu sapa? Khalifah Kanjeng Nabi Muhammad sing ganti Nabi. Bukan iso kaya wingi sing dulang sampeanku jenenge Muhammad Rasulullah. Hah? Amat. Padahal tak pisui terus. Iku sik dulang terus, gak ngomong apa-apa. Tak wakasi jetik-jetik Muhammad ya Muhammad tukang sihir. Meneng tok. Awakmu khalifah Muhammad? Nggih, cekel tanganku. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Muhammadur Rasulullah. Masyaallah, para bapak nggih. Akhlak. Kanjeng Nabi ku apik ning sapa wae. Nggih. Ora fanatik agama. Nek kok Kanjeng Nabi melarat golek penggawean, yo gelem nyambut gawe ning Yahudi. Napa? Angon wedhus. Nggih. Angon wedhus ning Yahudi. Saiki kok jenenge Israel kok ngono terus sampe Palestina. Nah, para bapak, iki akhlaknya Kanjeng Nabi. Fanatik yang kedua sebab agama.
Nomor 3 sebab rumpun. Nggih. Rumpun. Ora Bapak rumpun iku bagian dari suku, nggih mboten. Suku Madura, suku Jawa, terus rumpun-rumpun. Nggih. Niku nggih gampang niku dikompori gampang. Soalnya niku kebiasaan menjadi orang fanatik. Lanjut sing nomor 4 aliran. Yang terjadi teng pundi Bangil. Terjadi teng Madura. Ini sampai menapa hubung-hubungan. Niki sebab alirannya berbeda. Aliran Sunni, aliran Syiah. Aliran Sunni, aliran Ahmadiyah. Aliran-aliran. Lanjut nomor gansal bangsa. Bangsa niku nggih ngoten. Bangsa Amerika dengan bangsa Cina. Fanatis. Bangsa Arab dengan bangsa asing. Bangsa Indonesia dengan bangsa Malaysia. Niki ndadekno wong fanatik. Lanjut sing nomor 6 warna kulit. Warna kulit ku ndadekno fanatik. Mulane sahabat Bilal bin Rabah. Ora Bapak tukang amdane kanjeng Nabi rupane kan ireng. Niku nate enten sahabat Nabi sing ngelokno. Anake wong wedok ireng, ngoten nggih. Iku fanatik buta niku ngeten iki. Ora ndelok agamane, gak ndelok akhlake, gak ndelok amale. Sing didelokku ireng. Ana kanjeng Nabi terus dawuh, la fadla li arabiyyin ala ajamiyin. Wala li abyadu ala aswada illa bitaqwallah. Tidak ada kelebihan bagi bangsa Arab atas bangsa asing. Tidak ada kelebihan bagi orang berkulit putih atas orang berkulit hitam. Kecuali dengan ukuran taqwallah. Ukurannya taqwallah. Nah, para bapak, itu fanatik. Fanatik. Bajono matulu wadahakinu bitakaburi. Wadahakinu dakin niku adalah orang-orang yang punya peranan. Orang-orang yang punya peranan bitakaburi sebab sombongnya. Nggih. Nek calon desa Bayan punya peran. Nggih. Nggih mboten? Kami tua punya peran. Cari punya peran. Mun sampai sak pendhuwur punya peran. Niku sing jenenge punya peran termasuk umaro. Sing mboten termasuk umaro, ketua muslimat. Ranting, anak cabang wilayah. Ketua GP Ansor, ketua NU, ketua Nopo, namanya berperan. Ketua Partai Demokrat, ketua Partai P3, ketua Partai PKB dan lain-lain. Itu namanya orang yang berperan. Ini besok juga akan masuk neraka sebelum dihisab kalau memang bersifat takabur. Lalu nomor 4 waktu jaru bil khiyanati. Atujar pengusaha. Bil khiyanati sebab khianat. Pengusaha-pengusaha niku nek jujur. Bangsa niki makmur. Tapi nek khianat bangsa iki melarat, Pak. Nggih. Iki mun kejadian pengusaha-pengusaha itu kebanyakan di Indonesia ku penyuap. Nggih mboten? Menyuap
pejabat. Sapa yai? Mbuh, wong aku maca surat kabar, maca TV. Mosok metu iku nek ora ana temenan. Buktine kejadian ning Lampung sampai wong cilik dibunuh. Iki sebabnya apa? Tanahe didol. Sing ngedol sapa? Sing iso ngedol. Kalau tidak berperan, mosok iso ngedol. Sing nuku sapa? Pengusaha. Akhire wong cilik tanah turun temurun dimiliki, akhirnya didol nganggur. Ya apa wong boten beruntak. Para bapak yang membela enggak ada. Yang bela enggak ada. Duh niki jenenge tujar pengusaha sing khianat. Ngono maneh ku kaya pajet ya ora pajet. Itu jenenge khianat. Bapak pirang-pirang pengusaha ditagih sudah triliunan enggak bayar pajak. Kalau bapak di samping ora pajak, ora zakat, itu jenenge sok khianat. Pirang-pirang pengusaha ngoplos bensin, pirang-pirang pengusaha ngoplos uli, ya betul. Pirang-pirang pengusaha membeli kayu yang bukan haknya. Itu jenenge khianat. Kalau sudah khianat begitu, bangsa niki para bapak sengsara. Oleh karena pengusaha yang berkhianat besok akan masuk neraka sebelum dihisab. Nomor 5, ahlu rustaki bil jahalah. Ahlu rustaki ki wong desit. Desit pun duwe so adoh kawat. Sebab kebodohannya. Duwe so biyen narkoba iku wong kutha tok. Saiki masuk ning desa-desa. Biyen pacanku arek kutha tok, saiki wong desa tambah nuwemen. Nggih mboten? Sebab kebodohannya. Dan orang bodoh itu adalah paling gampang diprovokasi. Wong demo niku enten sing menyampaikan aspirasi. Enten wong demo niku krana dibayar. Nek krana dibayar, pokoke kudu ngene, pokoke ini lho Pak, wis ora kena diluk. Kenapa kena proposal? Karena bodoh. Bodoh. Ya Allah, dibayari piro ngotot kaya ngono iki. Niki jenenge ahlu rustak bil jahalah. Sing nomor 6 iku dudu wong sembarangan. Dudu wong sembarangan sing nomor 6 niku wal ulama. Ulama ku besok enten sing langsung neraka, enten. Gusti dereng dihisab ora usah. Napa? Bil hasadi sebab drengki serai. Napa enten yai Kanjeng Nabi dawuh iku mesti ana. Nggih, ulama besok ya ana sing masuk neraka sebelum dihisab. Sebab hasud. Para bapak coba didelok. Penyelewengan namanya sifat yang tercela. Usbiyah, fanatisme niki nggih sifat yang tercela. Nomor 3 takabur sifat yang tercela. Khianat ada sifat yang tercela. Bodoh sifat yang tercela. Hasud sifat yang tercela. Kalau bapak niki isih global. Langsung saking dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nomor 2 nggih al-mujahadah jihadun nafsi, satu pengajian sampai jam 11 dereng tutup. Nggih. Mengke kula tutukno pengajian
badhe dateng. Pancen badhe dateng isih nerusno al-mujahadah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani rabbi bi barakatihim badinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi fala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.